Dipunipun tepangaken nami kula Muhammad Imam Ramadhani saking kelas 11 TPM kalih. Kula teng mriki aben terampil pranatacara adicara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing, sugeng sonten para rawuh ingkang kinurmatan. Para sesepuh, bini sepuh, kadang kinasih, saha tamu undangan sedaya. Alhamdulillah puji syukur tansah diaturaken dumateng Gusti Allah. Salam. Awit mung prasnipun Gusti dina iki kita bisa padha kumpul bareng ing papan sing berkah iki kanthi rasa bungah lan seneng nyekseni lan derek maring pangestu tumrap pasang manten anyar kang Raden Sang Brahmabata sedasa pusaka dawa ula saha Bayu Segawon. Mugi panggihi kalih penganten dadi wiwitaning urip anyar sing kebek katresnanan rahayu lan berkah Gusti Allah. Para rawuh sedaya acara sing kapisan yaiku pasrah tampi saking pihake penganten kakung badhe ngaturake putra kesayangane kanthi rasa tanggung jawab pada wis siap dadi kepala griya sing tanggung jawab marang garwane. Saka pihake penganten putri kanthi ikhlas nampani kanthi mengajak uga mugi loro-lorone bisa nglakoni urip bebrayan kanthi rukun, sabar lan tentrem. Mugi pasrah tampi iki dadi pratandha wiwitane penguripan anyar sing pinaringan rahayu lan barokah. Sakmenika mlebu acara panggih manten yaiku patemona para manten anyar. Tadha yen katresnan sejati wis padut dadi siji. Kawiwitan saka balangan gantal sada loro manten padha iket dadi tresna. Nglarataraké rasa katresnan sejati. Sabanjure inggah endhog injak endhog tandha penganten kakung wis siap dadi pelindung lan tanggung jawab marang garwane. Sawise kuwi penganten putri ngumbah sikil penganten kakung minangka pralambang bakti ngambekti lan rasa katresnan sejati saka istri marang suami. Mugi karo tansah rukun saling ngelepati lan nyasihi. Saiki mlebu acara katar katur yaitu pralambang penguripan bebrayan penganten kakung ngucurake pituwas marang penganten putri tandha yen suami tanggung jawab nyukupi kebutuhan omah sing ngatur ngopeni lan nguri-nguri berkah sing diparingi Gusti. Mugi-mugi kekurangan apa-apa sakmenika mlebu acara dhahar klima. Penganten loro padha dhahar sepiring pralambang urip bebarengan. Siji ngengkapi sijine rukun lan gotong royong ing saben kahanan, ora mung ngicipi panganan. Nengi guga ngicipi urip bebrayan sing kudu dilakoni kanthi sabar lan legawa. Mugi Gusti tansah paring tentrem ing ati lan cukup sandang panganing kulawarga. Para rawuh ingkang kinurmatan sakmenika mlebu acara sing paling ngetrake ati yaiku singkeman penganten kakung lan penganten putri nyuwun pangapunten lan pangestu dumateng Bapak Ibu kalih tawa sing wis ngasuh ngopeni lan ngendhokake nganti tekan dina iki. Mugi pangestu saking wong tuwa dadi pepandang dalan urip loro manten ngantos pinanggih kabegjan sejati. Para rawuh sedaya sampun kalampahan sedaya runtunan acara manten wiwitan saka
pasrah tampi panggih dahar 5 sungkeman ngantos pungkasan kanthi lancar lan marem ing ati. Mugi penganten loro tansah pinaring rahayu langgeng tentrem lan pinaring anak turun sing soleh lan soleha. Ora ketinggalan matur suwun sanget dumateng pananggeng sedaya para rawuh sing wis rawuh lan marengi sanestu kanthi tulus. Mugi Gusti Allah tansah maringi berkah, slamet lan kesehatan kanggo kita kabeh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.